nulak dalaku wong agung ngeksi kepati hama laras men ya iki nak bayaran ya piro iki laras ngene iki marai ana wong stres ndriku mah marai tukang ngendange ndang pengen balik kampung iya nusul kae iya wis ora tahan ya pun kakang wis ora anu lah ya kisut ya ben kisut ya ben iya kisut ora apa-apa pinasu topo siji bawe cukup nok iya nyong wedi cukup mas kisut ya ben ya ora apa-apa nglambreh ya ben mati nglambreh sing penting ge mati mas pokoke nyong wis ikhlas lah nok penanjaki lah sumpah kuwe kae lo kaya anune nglambreh ya ben terima kisut terima ya mas hama ma
Oh,